Gong, leren gong. Kiai ini teko. Macan po? Udu. Kiai ini. Uli uli uli. Ngapain gue? Nyanyi cara irian. Ura. Lereno, lereno. Noleo, noleo. Nek nganti kowe ditendhang utawa diantil, aku ora tangguh lho. Mengo, mengo. Kon mengo? Heeh. Ora usah banter-banter le mengo. Coba, kowe mbiyen dek sekolah dilatih baris to, Gong? Ayo dilatih pramuka. Oh, pramuka. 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 Coba nek tak latih. Siap gak? Tang depan. Krak. Tegap. Krak. Istirahat. Krak. Lu. Istirahat kita. Kalian kadang paduka ing madukara pun Arjuna ingkang sampun sawetawis wekdal mboten sowan wonten ing Praja Ngamarta malah aturipun para abdi miwah nayaka tuwin punggawa ing madukara kadang kula ugi mboten kundur wonten ing kasatriyan sampun dungkap tigang candra etang nenggalaning dinten sak mangke menika Kaka Prabu kula ngantos mboten saged mitang dhateng pikajenganipun kadang kula pun madukara inggih pun Arjuna pendak-pendak nilar dhateng kasatriyan pendak-pendak nilar dhateng negari kados waya dhateng kewajiban kasatriyanipun Kaka Prabu Yayi kula nuwun sewu ing mestinipun radi tuwuh tandha pitaken salebeting manahipun ing Raka Indrawati menika malah paduka Yayi Prabu liripun maduka paring dawuh mekaten dasaripun menapa. Lah nggih. Amargi kadang kula ing madukara pun Arjuna menika pendak-pendak nilar kasatriyan. Menika sampun boten namung kaping setunggal menika nanging sampun marambah makaping-kaping pendak-pendak Janaka nilar kasatriyan, pendak-pendak Janaka nilar negari Ngamarta. Nanging kenging menapa? Teka tasih ketingal kodeng penggalih paduka krana tinilar dhateng kadang paduka pun Nyai Arjuna. Monggo miturut petanganipun ing Raka Indrawati. Janaka nilar praja, Janaka nilar kasatriyan menika petanganipun wonten tigang perkawis. Lho. Pitungane no telung perkara apa wae Kresna? Setunggal inggih menika Wikualdaka, angka kalih inggih menika Payo katemping Samirana, angka tiga Kenya Jinatu Krama. Wikualdaka, Payo katemping Samirana, Kenya Jinatu Krama iki tegese piye? Tigang perkawis menika ingkang ngandhatosaken jalaran Arjuna kisah saking kasatriyan tuwin nilar kewajibaning negari Ngamarta. Wikualdaka tegese apa? Wikualdaka menika menawi wonten setunggiling brahmana ingkang wasis, brahmana ingkang pinter, turta kasinungan ngelmu ingkang inggil, Janaka mboten badhe kendhat, tansah kepengin ancep ngelmu ning sang pinandita wau, mboten pati-pati wangsul dhateng kasatriyan menawi dereng telas ngelmu ingkang sinandhang dening brahmana menika kala wau. Yo, ukui kual toko, inggi. Saban jure payu katembing Samirana. Janaka netepi dateng jiwa ning kasatriyan. Pendak-pendak wonten setunggiling praja ingkang katempuing parang muka. Upami wonten setunggiling negari ingkang badhe dipun bedah dening Nalindra ingkang watak Angkara Budi Candala. Arjuna mboten kendhat. Tanpa dipun dawuhi Janaka tartentu mbelani dateng negari menika kala wau Prabu. Kuwi payu katembing Samirana. Inggih. Lah sing pungkasan Kenya Jinatu Krama. Watakipun Janaka menika sampun boten saged ewah. Tegese menawi wonten pundi papan wonten putri ingkang sulistya ing warni, kula nuwun sewu. Janaka mboten badhe kantun, tansah kepengin mengko dhateng putri menika kala wau. Lah iki. Iki sing pun kakang ora patiya mathuk, pun kakang ora patiya gathuk. Yen loro perkara Wikualdaka sarta Payo Katembing Samirana kuwi bener. Wong sing jeneng gayuh ngelmu kuwi aja ngandu dipitung nganggo ukuraning umur. Watone isih bisa tu mangkar pamikire, isih iso kumrembyah astane jangkahake suku.
wong wajib mudi ngelmu gayo undaing kawruh inggih kasingen mekaten angga loro payu katemping samilana Janaka kuwi kewajiban nentremke jagat Janaka kuwi kewajiban nentremke Bawana mulo yen tong di papan ana wong kang watak angkara budi candala Janaka mesti ora kendhat mesti tumuli tumandang karya nyirnakke wong kang hambek candala budine angkara ning sing angka telu kuwi sing pun kakang ora pati matuk ya kuwi kena jinatukrama kusik to Janaka kuwi spira garwane wis akeh banget mongko pendak-pendak Janaka rabi wong wadon pendak-pendak Janaka rabi karo wong wadon kuwi janjane sing lara ora kok sapa-sapa ning dulure awake dhewe ya kuwi Sembadra Sembadra kinten muwerdha dhewe menawa tadi garwane kadangku Janaka mesti dadak lara ati entuk krungu bojone rabi meneh lah kuwi lho aku sing ora padha cocok aku sing ora padha gathuk kok Prabu nggih Arjuna menika ugi mboten badhe ngawu gawar ngawur tegese Arjuna menika mengku garwa menika dipun tintingi calon garwanipun menawi wanita menika kala wau kegaduhan wahyu ingkang badhe anjunjung derajatipun piyai kakung Janaka tertentu badhe mengku garwa dhateng wanita menika kala wau ning menawi wanita menika kala wau namung ngasoraken derajatipun piyai kakung dados jalaran neraka tumraping piyai kakung Janaka mboten badhe mengku garwa nadyan menika kasulistyani warnanipun mungkuli dhateng widodari oh ngono inggih mila Janaka menika mawi pitung mboten kok agan tumindak ing datan po pitang menika mboten ning nganggo digelar lan digulung ya pancen kaya menawa kakang manut lan saiki kersane kaya sami aji piye koko Prabu nadyan paduka ngaturaken mawadan tigang perkawis ingkang dados jalaran kadang kula nilar dhateng kasatriyan tuwi negari Ngamarta nanging kula suwun kanthi sanget Koko Prabu sampun kinten sak mangke Pandhawa gotang krana kirangipun kadang kula panengah monggo Koko Prabu kula aturi ambudi daya miwah ambudi sarana supados sak mangke kadang kula saged kundur wonten negari Ngamarta Koko Prabu ing Kresna sinayang manggulung mintonaken Mabekti kula kunjuk ya Kresna ulun tampa. Bulung ngaturaken sembah mabekti kula kunjuk ya. Baladewa ulun tampa. Nurutu kakekku aku ngaturke basa aku katuro ya Wanayudara ulun tampa. Pukulun ngantarkan bermatu kula kunjuk pukulun ngantarkan sembah mabekti kula kunjuk ya nekla setiwa lun tama karya bombeng tias ulun wonten menopo pukulun dini paduka tedak wonten ing madya podo menopo badhe paring pidono dateng ingkang wayah pun punto sakatang aja kaduk ati kajron penompo yang diulun meramtong ning negara Ngamarta iki ora pisan-pisan barang bakal paring pidono marang jeneng kita kulup punto dewa sakatang kadian nanging mau bakal mbabar sarto ulun bakal menai ngerti lawan kita kulup para Pandhawa mesti wae kodeng penggali yang pun tadewa padani warkudara lan kembar sabab us watara suwe ya kuwi kadang kita yang Madukara ya si Janaka nggone ninggal kasatriyan Madukara padani yang ninggal kewajiban negara Ngamarta inggih kasinggihan mekaten lajeng menapa wonten sambung rapatipun kan Maduka Iwang Adipukulun ana ana merga prapta ulun ana ing negara Ngamarta iki bakal meneng ngerti menyang ngendi to dununge adimu si Arjuna Pukulun ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan ing mekaten tumunten kula aturi paring dawuh kadang kula menika mapan wonten ing pundi ngene ya Ger sayekti kadang kita si Janaka mau ora kok tumindak ingkang ora prayoga sarta nuruti marang diri pribadi mau mboya nanging Janaka golek ganeping kanugrahan gandeng kadang kita si Arjuna kuwi wis kedunungan wahyu ning ratu mula ora jeneng aneh lamun kudu golek geneping wayuning ratu ya kuwi wahyu lelanging jagat lan curing bawana kanthi alaku topo ngambang ana ing tengahing samudra anakan ing kemapan ana ing sukune ngarga imawat watara suwe Janaka nggone topo ngambang mekasan kapresanan dening Sang Hyang Jagat Girinata Sang Hyang Jagat Girinata paring dawuh
yen to Wayu Purbaningrat bakal tinampa dering Si Arjuna. Nanging durung nganti rampung babak anglayoni jujul anusuli. Sawane Pandya Betari Durga ingkang ngaturake yen to anake lanang Durga kang aran Diwasrani kepatutan kalih Wang Prawesi Bathara Guru ya kepengin kedunungan Wayu Purbaningrat. Lah, tumuli malih paningali sang Iwang Jagat Kirinata. Wahyu ingkang sekawit badhe kaparingaken marang Si Janaka menggok dalan bakal diparingake dening Si Diwasrani. Malah nalika semana ulun preso dhewe yen to adimu lanang Si Janaka dina iki paribasan ancek-ancek pucuke ngeri. Merga Diwasrani didhawuhi supaya dadi jalaran patine Si Janaka, aja nganti Janaka dunungan Wahyu Purbaningrat. Ya Wahyu lanang ing jagat. Kanthi sarana patine Janaka mengko ingin dibantu dening Adi Prawesi Bathara Guru. Wahyu Purbaningrat bakal tumiba ana ing nalendreng tunggul malaya ya kuwi Si Diwasrani ngger Dharma Kusuma. Apa Bathara Guru tu tidak kaya ngono kowe ra ngelekake. Jarene kowe iki kami tuaning dewa. Jarene kowe iki dewa sing tuwek dhewe ning kayangan. Ning ora gelem elek-elek karo Bathara Guru sing wis mingerke blate. Kose, aja ngono werku Dara. Anane ulun mudhun ning jagat iki merga ulun saiki wis ora dadi dewa. Lho. Ora dadi dewa. Iya. Merga ulun ngelekake nanging Iwang Prawesi Bathara Guru malah duka. Tumuli kadewatan ndak aturake marang Iwang Prawesi Bathara Guru aku mudhun ana ing jagat. Lho, kula sampun mboten dados dawata. Ora. Dados pundi lah pangke? Lajeng kami tuwaning kayangan sinten? Ah, wis ora urusan aku wis ora ngerti sapa dadi kami tuwa sapa sing dadi dukuh. Lah wis ora apa? Kula ora ngurusi babagan kayangan Suralaya. Lah, kanthi cara kaya ngono, kita kulup kudu tata-tata. Arjuna nek ora mbok ayomi, ha bisa mati saka tanganing Diwasrani. Menawi kulawatan kula nyuwun pamit pukulun dinten samangke nganti kadang-kadang kula prapteng gisi ing samudra papan pernahipun Janaka kangipun nglampahi tapa brata. Ah sing ati-ati ya Kresna jaga ya bocah cilik. Lah dalah kok dadi kaya mono lakone Kresna wonten dawuh aku melu. Inggih ngestaken dawuh. Wah Setyaki anak-anakku dawuh ana kabeh prapteng gisi ing samudra sapa sing ganggu gawe kasutapane Janaka ora sadadak taren karo aku. Sampurnano tur iki ngestaken dawuh pangkat dina iki kunret iki ngestaken dawuh.
ati keneng opo mati dikani koyo soto coco prateng gigir somanyo sobe dampiak-dampiak lakune ngenerana ing segara anakan ing kenarya tapa pepunden Kusang Nata Prabu Dewasrani ana prajurit ingkang jaga ana ing gising samudra yen pancen kowe gelem ngaku slamet uripmu ora ngaku kok pateni dina iki lulu kasar ucapmu babamu takon karo aku tumenggung menak kedali seto tumenggung menak kedali seto dasar purnyoto pangkatku tumenggung kowe sapa takon karo aku Senopati Ndwarawati Raden Setyaki Widyan Senopati lho iya Setyaki Wresniwira apa kowe jenengku uga kowe lah loro jenengmu Tambak Yuto telu Bima Kunting wah papat jenenge pamer ayo kowe sing mikir apa ora lima jenenge semingkir apa ora lah enem tumenggung bosok kupinge waduh jeneng kok bosok sing bosok kowe kuwi kowe sik oh aku to ya semingkir apa ora semingkir piye kowe semingkir sok sing samudra ora gelem semingkir tak babati gamanmu tak gulungi gendheramu yen ngono kowe cetha yen to arep bakal gawe wisuna sarta bakal ganggu gawe pepunden Kusang Prabu Dewasrani ngene tapa ning telenging gising samudra ora dedeng ngaling-aling ose gelem semingkir apa ora gelem semingkir aja kelakon dosa ana tumenggung bali mung kariyaran waduh kemewat ucapmu gegem jimat kaya wani ndat wesi abang wani halau sing nawedeni abamu tebuak dadamu tinjung akhirat nyawamu Gleto ndasmu rondo bojomu selawase urip keparat Thank you.
jebol dan wedian. Tumbak jebol dadamu. Satrio murup sakti bok dadane Gatut Kaca sapa kowe Baron Skeber? Ayo jebol dadamu. Mula wajo mati teriak. Wah, wah, mutar kowe. Jangan kaget kau. Sowo, Ono Seno. Kau sowo. Tumenggung Sumbang Surajigjo. Ayo, kau apa aku sing tekanin pati. Ayo, ungano dadamu. Mudar. Kau mlebu bumi tak pendem sisan. Sengoro iso urip. Minggari nuncepi pring tulisi Kiai Sumbang Surajigjo. Wafat. Dino iki. Kang aja mundur, Kang. Prajurit Tunggul Malu yo pirang-pirang diadepi, Kang. Nyawamu sing dadi nyatane. Wis nanti to? Wis. Nanti nyumpuk. Dengkulmu mlocot. Nangan
daratan tangan ima lumat nyakit apa? Tangan tengen nyaratan nyanyian tangan ima lumat nyakit sing tadi nyatane nyemlok nanam nyemlok nyemlok orang nyemlok nyemlok nyok coba dan mati tenang. Etan nak mak mak. Buri babi nyok. Etan nak mak mak. Gonsira. Etan nak mak mak. Aku ingin bilang mana mana den tangan yang aneh kon balas mana den. Nek mati. Mati di nyok ilang ngaulip meneh. Nah, nanya. Mati dari aku. Mati nyemana dengan ini hati yuk. Cah, ndase. Berjurit kaya ngonoi kok dingu. Mereka nangis meneh. Nah, ngenel ya Pak. Nah, nak abuti, nak abuti. Aku itu mati nanti mundur tak mati gue lenok mangin tak mati sayang. Mangit tadi kedeng. Wah, ini sopo. Nah, kan, temang kenal tunggu mana nak menin? Apa be? Wah, piye? Iya apa be? Raden Werkudara. Raden Werkudara. Yang dia kakak pindah dia ke dek bertanya tanya. Iya. Ayo, mungkamu aku. Munda mau. Wow, cukup kian omong. Ayo kaki. Aku kalano. Ye? Aku kalano. Tampak dan anwar untuk jangan tertunang dan janji menajarnya. Ketan mentul. Ayo kaki. Nyana lo anu tidak nyana. Nyana mana mentul mana nyana nyana. Ketan. Wah, ayo kaki kalah no aku. Nang pemarang, ayo mana sen ayo. Cah dasmu. Tangi mana? Dah tak amusir dia mana? Aku dulu kok perang kok kalah gini ora perkara kalah untuk mungso cangkemelek cangkemelek piye omongan ra cetha gaweane ngapusi hak tendang ketoke mati tangi meneh aku diantem saka mburi meh krungkep isin aku dulu kok kalah ora kalah ming wegah golek mungso ya sing digdaya ora saimbang ora sak traju mungsuhe kaya ngopo? Maju nek arep jajal iblis anak. Mundur kewat jawul kono kono ngawat aja. Nata mantura Prabu Balati Wargane ati. Sopo iki? Sopo iki?
menurut tanggal tunggal nanya ya amat nyamrata banyak tanda ini saya ngadak ke warga dulu mau prajurit yang canggih melek bisa saya nantang sama nanya sama gue sama gue Salome bie sama gue sama gue oh sopok gue takon baru aku noto mandura Prabu boleh diwani pintu wasi jelo tulanom korosono noto mandura Prabu jangan noto mandura Prabu boleh diwaku makmum ini dasar polonya tuh ayo mundur mundur orang mana ke dalam nggak gubur wadih belum ngamar tuh ngorinya keti sekor anakan ucokan suho musuhmu boleh diwa le mana aku mati ya dikira aku mati ya aku nak mati ada sama-sama nyentumuk ngadok dan nanti mumi gizi yang nyamut rata tai ternyain tanda muntratin lu diri piye muni piye gue muni piye anu muni maksud menungso rata tanan gue nantang bola dewa iya gue nantang bola dewa nantang mungso tetep mungso eh bles lanat wani karena noto mantra udah bola dewa jelah nyawang kelarin jangan terima bulan pengen tijung akhirat nyawamu yo pengen tijung akhirat nyawamu ayo hati aku amut jangan dengan aku weh innalillahi wa inna ilaihi mudar windeng bindeng ngoko yang gleleng-gleleng jaketi templek ya apa-apa nek jungkatan gleleng nganggo kaos tangan udut ming jaluk terus arto ndelke iki apa ndeng diajar bolos dewa modar kowe aduh suman suman selamat suman suman selamat jenengin duwe pari atau kata-kata kok suman suman selamat suman suman selamat aduh bolos dewa panjen ampunan kowe mongso sapa? Prabu Baladewa, Mbak. Prabu Baladewa. Nggih. Senjaki munyo kula bludreg mundur. Kok senjaki bludreg? Enggak gas omongan kula ora jelas. Senjaki bumet nilai itu mundur. Raden bareng Kuntara mundur. Kula kumanto menang. Ketemu Ali Baladewa. Iki wong menungso cangkeme rusak. Kula yo matur. Heeh. Ayo balon dewan sing ngono mati dening aku piye sing muni ngono sama balat dewa ngetak kula muni piye muni piye we aku ya muni kula muni matut ngenen awe senengane sembrono karo Prabu Baladewa kok dijak gocek sembrono awe tak andani dening andal mani meneng ae iya mengane mayu jeng udar oh, eh Bali ha? Bali ora balak dugang iraimu ya lo di mbah ikon mulai kok ngeyel ayo mulai ini jenani harus saat mame mulai kue tuean Bali ora eh ulah mendingan mbacen tumut napa-napa Bali ora ulana ora bali keceki motor kene iki jombok candel terus warsi aneh gising samudro kok kamu rabu
Enggang migati sampun ngantos damel risak Purwadyabala Tunggul Maloyo. Nang sak menika sawetane Purwadyabala saking Tunggul Maloyo sampun kesah. Yo. Sampun katon margi ing nganjuk wonten ing samudra. Yo. Werkudara. Nggih. Anak-anakmu kon ngubengi segara. Gandeng segara iki mung wujuding segara anakan ora adoh puruke, Yayi. Yo. Sapa sing weruh di Mas Arjuna aja nganti diganggu gawe. Dimen ditutukake nggone nglakoni tapa, mung dijaga wae Werkudara. Ngestake dawuh Kakang Prabu. Nggih. Werkudara tindakipun mangilen kula lan panjenengan mangetan supados madosi wonten pundi dunipun kadang kula panengah. Yo, Kresnayu tak dherekake. Monggo Kakang Prabu yo. Bakanane panjenengan sungguh-sungguh. Seneng aku kendangane seneng tan aku. Sak tuku tangane kuwi. Lho. Tangane arep dituku tenan. Ayo terus yo. Gong, leren gong. Kiyaine teko. Macan po? Udu. Kiyaine. Ngapa ya gue? Nyanyi cara irian? Ura Lereno, lereno Noleo, noleo Kena nganti gue ditendiang atau diantil aura tangguh lo Mingo, mingo Kan mingo? Urasa banter-banter le mingo Coba, gue mbien dek sekolah dilatih baris togong Ayo dilatih pramuka. Oh, pramuka. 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 Coba nek tak latih. Sapka. Tang depan. Krak. Tegap. Krak. Istirahat. Krak. Loh. Istirahat ki tangane nang mburi. Oh iya ding lali aku tak kira nek kon sare. Ora kok. Istirahat krak. Tekap krak. Balik kanan. Krak. Mutar ora we. Mundur. 21.000 langkah. Krak. Mengarep melayu we mundur 21.000 langkah. Katanya aduh banget ora. Eh, pripun Mbak? Kon rene. Dundang bapak kalau. Hah? Dundang bapak. Aku ora melu aku arep bali aku. Ayo melu arep bali piye to iki rombongan grup e. Arep bali dengkul mulu acak. Aku mesti dikeplak engko. Ha dikeplak wong kurang ajar kon leren omah ini. Sampgrak. Wong tuwa disiapke. Anak-anakane padha do kurang ngajian. Nggih, Pak. Nggih, dengkulmu mlocot. Kowe nak didhawuhi njaga ndaramu to. Ndara laku topo ngambang malah sak kepenake dhewe. Ora ana ngopo-opo piye? Welinge ndaramu ra Semar. Kowe tunggu neng gisik samudra, aku tak topo ngambang. Neng apa-apa? Aku kandhanana, lha kok malah do gubuk asmara dengkule atos.
Petruk, Pak. Bagong, Pak. Mboten ning, Pak. Kula ora seneng gubuk asmara, Pak. Seneng kula uler kambang. Sinom Parijodo. Jeneman Katok Lure, Pak. Klambi. Hah? Klambi. Klambi Lure. Ale, mari watuk, Pak. Kangen. Mari kangen, Pak. Kula mboten tau seneng sing gedhombengan, Pak. Ora perkara gedhome, ora perkara sing kawasan. Iki kuwi duwe tanggung jawab. Nggih. Nek nganti daramu ana apa-apa piye? Nek nganti daramu kesilep neng segara piye? Bapak, kula sampun siap baju baju pelampung, Pak. Baju pelampung nggo ngepruk ndasmu iki kok. Baju pelampung bae. Kowe aja ming do tengok-tengok neng kene. Ayo do ditutke ka lho. Daramu saya adoh lek kemambang neng segara. Sing wigati tetep ketok, nek nganti ora ketok ora iso diawasi to, Le. Semarekaten Prayetna. Samurires eko bali. Ong. Titiyani gandayani Trisunya Purnama sasi. Gilar-gilaran yang tengah latar milang lintang Bimo Sekti. Wangi mongko nek kersane bapak di caketi ndara langenipun tapa wonten ing samudra. Ayo aja nganti kaya bocah cilik to, Le. Semare koden Prayetna Sumuriris. Kon lagu ning lekas lukita linuting kidung kadung kadher ngomong mamangun manah rahayu enten apa den kok sampeyan kontal Gus sampeyan iku satriya digdaya kenging napa kula tak nyuwun priksa ampun kendel mawon Ndara Ndara. Gus, lho. Lah kok dodo sampean tatu kaya ngoten iki mriku. Aduh. Wah, wis eneng napa Pak? Ya dadi kaya ngene iki eneng apa Pak? Reng.
Iki gawanan ning ngarepe Sinuwundarawati golek ana ben piye. Ora pati nduga mono. Tatune ning dadane Ndaramu. Lah kok wujuding kaya tatu gegaman. Tak tontone sapa sing tumindak ora prayoga. Nyong ambrengeng kati karunaning kaswase dosang gondo astrat moco leng-leng lalu mangulati toro yeah. Lah kok persasat kaya wis tepung gelang kekalangan kok ora pinanggih lan kadangmu manengah. Wah apa ya mokal kedadeane yen to Bathara Nuradagara nggone paring pangandikan iwang pikulan kanika putra ora bakal goro. Nanging mbok menawa pun kakang lawan Siadi ngeng kurang permono ngupaya kawan kadangmu manengah. Lho, sapa kae mlayu-mlayu? Bang mangaruna katine trane nganggo rapo sabdaning kukila
ringkani goro sageter kini dungan ingkung lirwubu sing bini panco Petro, nge enak ngomong Petro sekapi sebelah ada bapak ada bagong nunggun doro angin ibu lambah topo ngambang wonten ing seganten doro konta saking tengah ing segoro Jawa wonten gisi ing samudra sampun kados mengaten ngawontenanipun Ratri Mirsani den dadanipun Ndara Janaka tatu gegaman lho Kresna kakangku kena ngapa adiku lanang Janaka wah getihe tetes tetes saka ndodo cetha yen kuwi tatu gegaman wah opo ora iso diuripke adiku Werkudara sabar sabar kusik to Janaka durung titiwanci tekaning mati mula mesti iso diuripke nganggo pusakaning pun Kakang Sekar Wijaya Kesuma gage Unggulana Unggulana Janaka aku ora bakal betah nyawang Janaka wujud kaya ngono ya dimasak Unggulane Sekar Wijaya Kesuma Arjuna wonten maring adawu. Siadilu sang lunga saka kasatriyan dados ganeping kanugrahan nami sasmita bine jawata badhe matedhaken kanugrahan lananging jagat lan curing bawana. Kanthi lampah topo ngambang wonten gisi ing samudra anakan sak ngandhaping gunung Himawat. Lah kok siadikuntal saka segara mrapting gisi ing samudra, mongko ana tatu ning dadamu. Apa si Adi ngerti sapa ing itu mindak ora prayoga? Koko Prabu, kula mboten inget menapa-menapa. Inget kula sampun dumugi wonten ing papan mriki lan sampun paduka usadani. Anginipun ingkang rayi nandhang kados mekaten, wilah dalah Petro, Nun. Kowe ngerti sapa sing tumindak? Culika karo adiku Janaka, mboten. Lho kok sik to? Lah kowe iki ngopo?